Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a. Wa ala alihi wa ashabihi allazina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal ukhra. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati zatika fi kulli waqtin wa hin amma ba'du. Para hadirin hadirat ingkang kula hormati, alhamdulillah saat menika kita pinaringan rahmat taufik inayah saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga saged sareng-sareng nglaksanakaken pengaosan saat menika. Mugi-mugi agen kita sami ngaos menika mangke saged dipun catet dening Allah dados amal hasanah kula kita sedaya lan saged dados sebabipun nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Kula saking menika saderengipun kita langsungaken pengaosan langkung rumiyin monggo kita sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fi dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya muti'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wassarafu ala kulli hal lahumul fatihah. Para hadirin, para rawuh sedaya wonten ing pengaosan ingkang sampun kita sampun bicara masalah tasawuf secara umum saha mengenal Syekh Ibnu Athaillah Sakandari. Wonten ing kelajenganipun menika dadi kula aturaken setunggalipun tata cara utawi teknisipun laos al-hikam. Dengan kata-kata kula panjenengan sedaya menika ngaos menika terkait terbiasa mirengaken pengaosan menika secara sebab akibat. Jadi biasanipun ngaos menika ngangge ilmu fikih. Nek lakone ngene hukume ngene. Nek anak sebab ngene muncule hukum ngene. Karena muncul sifat mendemi banjur omben-omben iki haram diombe.
Ini sebab akibat. Nah, kadang-kadang sebab akibat menika mempengaruhi cara berpikiripun akal kula panjenengan. Nalikane kula panjenengan badhe lumebet wonten ing wilayah sing antaranipun sebab kalih akibat niku sami-sami dados wilayah sisipun Allah. Menika kadang-kadang kula panjenengan tasih terbiasa terbawa berpikir sebab akibat. Padahal ingkang dipun waos, ingkang dipun tampilaken wonten ing kitab Al-Hikam menika jatuhipun rekaman laku rohani bagi ingkang ngarang kitab menika. Terus kitab Hikam niku kena ngomong ya wis enten perjalanan sing dilampahaken Sayyidina Athaillah. Terus niku liku perjalanan iku dipun rekam dening Sayyidina Athaillah dados Al-Hikam menika ajeng kenging dipun pundhut suri taulaken dening ingkang purun kersa maos nanging tetep boten saged 100% persis kados ingkang dipun alami dening Sayyidina Athaillah. Mula saking menika menawi kepengin mendekati memahami ngrasakno napa sing ditulis teng Hikam, nggih. Bu pirang persen kudu ngalami memposisikan diri kados posisine Sayyidina Athaillah. Nek namung sekedar niat ngaji Hikam kok mengajeng ngamati lakune wong tasawuf mboten tok. Mboten paham. Menawi namung kira-kira niku jenenge namung kira-kira. Nah niku saged dipertibataken menawi namung kira-kira. Lah ngaos Hikam menika mboten kangge nyalahno benerno wong, tapi ngaos Hikam menika kangge nglungguhaken manah kula panjenengan sedaya niki supados saged ngraosaken yok napa to sakjane rasane dadi kawulane Allah sing tenan. Niki rasane dadi kawulane Allah sing tenan niku dadi. Menawi soal fikih niku soalipun soal lakon punya niku salah apa bener. Niku soal fikih. Tetapi memahami niku diperintah Allah, nggih. Paham diperintah Allah, tapi lek Al-Hikam utawi tasawuf niku pun boten ngoten. Nglakoni perintahe Allah kuwi lho rasane piye? Ngoten. Ngoten nggih. Mila lajeng perlu wonten semacam arahan menawi mangke panjenengan Beliau miringaken keterangan saking pengaosan Al-Hikam. Ajeng wonten sing beliau wah gak masuk akal. Pancen Al-Hikam niku sak gejakan. Sak gejakan niku cara mriki napa? Sebentar ya. Sak gejakan lawaran ngoten niku gampang bentrok kalih akal. Jane mboten bentrok, cuma kebiasaan akal sing kulino berpikir sebab akibat, terus diajak untuk berpikir tentang sesuatu yang boten berkaitan kali sebab akibat, tapi munculnya sebab dan munculnya akibat. Lalu ngerasakno piye lek wis nglakoni sebabe, kapan piye rasane lek nglakoni akibate. Itu apa yang harus dilakukan secara rohani, secara kehambaan, secara keimanan, ketundukan, kesucitan kepada Allah Subhanahu wa taala menika. Tidak diringkes apa tasawuf niku? Tasawuf maknane ya nyahadatno laku sakbare nyahadatno lambe. Kula panjenengan mlebet Islam kan mlebete liwat ungkapan pengakuan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lajeng menika menawi kita ngaos tasawuf ingin benar-benar memasuki wilayah tasawuf, kedah syahadat niku boten namung teng lesan, tapi benar-benar dirasakno tenan nek ora ana pangeran liyane Allah. Bener-bener nglenggono lungguh tenan lek lakon contoh tumindak sing bener niku lakon contoh tumindake Rasulullah. Cara wong ngono disuguhi niku boten namung siji cara. Iki kula disuguhi kaya petak. Boten namung siji cara apa air putih itu untuk apa? Dari mana asalnya air putih? Sekarang ini air putih tampil berapa gelas? Mengapa harus itu? Niku
Itulah menjadi ilmu. Jadi tahu kok. Maka apa? Tasawuf Alkitab berusaha untuk mengajak orang, mengajak murid-muridnya, mengajak kelompoknya untuk ngombe. Alhamdulillah. Roh rasanya banyu putih. Jenengan kan namun ngertas lagi kalau minum. Iya tak? Tapi jenengan lagi pandang nolak. Iya tadi. Pandang nolak. Bisa nih roh rasanya banyu putih yang pulau beniki. Jenengan dia kudu mewak ngelakoni ngangkat gelas, nemplek no pucuk gelas, duduk nih tengah lampe, disedot kayak pulau lah nyedot, nyeruput. Mungkin dilaksana nih tenan rasanya. Mesti podo-podo ngangkat, tokaduan wong ngamati sami. Jenengan pemane yang ngangkat gelas, lo ngangkat gelas. Tapi berusaha nemplek lambe, jenengan sebul, lo nyedot. Ini benten-benten. Wah ini ngaji tasawuf kadang-kadang enten sing model nyebul, enten sing model nyedot. Lek ngaji hikam, ngaji tasawuf kok nyebul, arep bingung ngomentari wong liya, nggih ngamati napa sing didelok. Dari pelaku tasawuf niku jenenge ngaji kitab hikam arep nyebul, mboten lho rasane. Tapi lek ngaji hikam disedot, diserot, diumbi, dirasakno, dan itu mungkin badhe muncul beberapa reaksi kerohanian, pertumbuhan kesehatan hati, sing niku mungkin saged dumugi dhateng dawuhipun Allah Subhanahu wa taala, la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Suatu ketika hari itu tidak berguna lagi yang namanya harta dan anak buah, kecuali hanya hati yang datang kepada Allah dengan sehat, selamat. Sama namun gambaraken atallaha biqalbin salim itu teko teng Allah kok terus ngenteni sok kiamat itu kesuwen. Wong Allah niku mboten tau ndelik, jenengan dadi makhluk Allah niku nggih wiwit dadi menungso nggih langsung dadi makhluk Allah. Berarti teko teng Allah niku sak wayah-wayah. Sapa sing iso teko teng Allah, sowan teng Allah, sebab teng Allah, usul teng Allah dengan hati yang sehat, disitulah dia menerima kemanfaatan sejati, kenikmatan hakiki, kebahagiaan abadi yang tidak dipengaruhi oleh perubahan sesuatu apapun selain Allah. Lalu saking menikah, pijakan awal saking pengajian tasawuf menikah, ngerasa nganggo hati, ojo kesusu ngomentari nganggo akal. Ini bisa kaping kalih. Kitab Al-Hikam niku kitab sing mboten enten bismillah. Begitu mboten enten kawitane. Nggih mboten enten khatamane. Niki nekake lek kitab Al-Hikam niku siji. Ujug etok nggih kena, tengah etok nggih kena, pungkasane etok nggih kena utawa disungsang sing mburi mengarep nggih kena, sing tengah mengarep mengguri ngoten nggih kena. Jadi sedaya niku intine namung ngajak sahadat. Dari berbagai posisi sing dialami dening masing-masing pribadi lan menungso. Terus saking menika monggo dalu niki kita lumebet wonten ing kitab Al-Hikam. Dengan kalau seketik sampun kula aturaken ini masalah landasan awal kangge memahami Al-Hikam boten sanes digawi manah ingkang sehat. Ini menika manah tentang iman dumateng Allah Subhanahu wa taala. Pertama kali yang harus dicanangkan adalah keyakinan, kepercayaan yang kuat bahwa tiada Tuhan selain Allah. Sing iso ngenangene lan ngenekno segala sesuatu niku mung Allah Subhanahu wa taala. Sak liyane Allah mboten enten apa-apane. Ini iki kangge umben-umbene ati. Niku dasar awal. Mila wonten ing dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah Sakandari ingkang pertama kali dipundhawaken inggih menika nyangkut soal ketergantunganipun menungso. Inggih menika soal iktimat. Dawuhipun ngaten. Min alamatil iktimadi 'alal amal nuqsanur raja'i inda wujudi jalal. Min alamatil iktimadi iku setengah saking tetengere gantung. Wong kuno lek maknane tetanggenan.
tetanggenan niku cara sakniki ngendel-ngendelke. Jadi piandel. Termasuk tanda-tandane wong sing tetanggenan ning gone amal. Iku nuqsanur rajai, sudone pengarep-arep. Cara wong sakniki hilangnya harapan. Ainda wujudi zalal nalikane onone kesalahan. Ini iktimat ketergantungan. Napa to iktimat niki? Iktimat menika pijakan cara bangunan nggih pondasi. Cara wong arep budal ngamal ngoten asas dasaripun perbuatan. Enten tiyang niki sing gantungno ngamal, kenapa gantungno keberhasilan niku melalui pekerjaan. Kalau saya bekerja keras, maka saya pasti sukses. Kalau saya beramal sungguh-sungguh, maka saya pasti masuk surga. Nah, ini jenenge mengaitkan antara amal dengan hasil. Ini pancen sebagai dorongan wong tumindak koyok-koyok bener. Tapi ini kemungkinan dibenturke dengan tauhid. Dengan Allah Subhanahu wa taala niku kurang pas. Napa kurang pas? Mergo ngamal niku makhluk. Amal itu makhluk. Makhluk itu ya makhluk, bukan khalik. Karena bukan khalik, amal itu tidak bisa berbuat apa-apa dan tidak bisa membekaskan apa-apa, tidak bisa memunculkan apa-apa. Kalau selama ini kita amati, entah itu pakai ilmu sosial, ilmu apapun, ilmu eksak macam-macam bahwa ada sebab dan akibat. Itu sebenarnya bukan yang memunculkan akibat itu sebab tadi. Tapi menurut keyakinan iman la ilaha illallah, sebab itu ciptaan Allah, akibat ciptaan Allah, cuma Gusti Allah lek gawe digandeng bareng. Bukan sebab yang membuatkan akibat. Bukan bekerja yang membuat orang sukses. Tapi bekerja itu ciptaan Allah, sukses itu ciptaan Allah, kalau Allah gawe ini digandeng, dijejer. Buktinya apa? Suatu ketika Allah punya kehendak juga bahwa antara bekerja keras dengan sukses itu gak digandeng. Wis dileput cilik dari kerja dari yang paling nol supaya ke oleh loro wis dilewat. Itu artinya sebab sukses oleh Allah diputus, maka Allah pun tidak memunculkan akibat. Kadang-kadang Allah juga memunculkan akibat. Sebab itu dirahasiakan oleh Allah. Jadi tak karepe dhewe Gusti Allah. Tak karepe dhewe. Sapa ta sing ngono lek Gusti arep dadi presiden. Cara sebab politik mun mboten masuk hitungan. Kesehatan wis ora mungkin. Partai politik gak jadi ketua. Partainya ya kalah pisan. Ini cara itu kan pun mboten pantes gak jadi presiden kok jadi. Mergo napa? Malikal mulki tu'til mulka. Man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya. Karena pemegang kekuasaan itu Allah, bukan manusia. Kalau tahu ada orang yang berkuasa itu bukan kekuasaan dia, tapi itu titipan dari Allah. Pas Allah gelem ngangkat dia jadi pemimpin, jadi malik. Tapi lek di tanzi'u, dibajal, dicopot, dilanggar, ya pira suwene. Dan itu tidak ada yang tahu sapa sing arep diparingi lan sapa sing gak diparingi, lan kapan langsare, kapan munggahe niku rahasiane Allah Subhanahu wa taala. Niku namine iman dumateng Allah, artinya apa? Segala sesuatu selain Allah tidak bisa dipakai pijakan. Kalau kita tertipu dengan sesuatu selain Allah dipakai pedoman, sementara segala sesuatu selain Allah itu berubah-ubah, maka pedoman kita pun akan berubah-ubah sejumlah barang yang kita pakai pedoman. Sehingga muncul yang namanya teori
relativitas. Iku maknane apa? Ora kena digancik-ancik. Ini relatif. Sing pasti namung Allah. Saliyane Allah mboten enten sing mesti. Mula sangka niku nek kowe kepengin gantungno segala sesuatu, nyagerno. Cara wong Jawa Tengah nyagerno. Cara wong mriki napa jagakno. Kowe kepengin jagerno sesuatu, jagakno sesuatu, aja ning liyane Allah, jagakno sesuatu langsung kepada Allah. Termasuk liyane Allah kuwi ngamal. Ya ngoten. Termasuk liyane Allah niku napa? Ngamal. Dan anak-anak wong gantung no amal, maka dia akan terombang-ambing oleh amal itu sendiri. Lek ngamale sukses, ngamale bener menurut jalur rancangan sing ditetepno, dia merasa pasti jadi. Tapi lek rancangan amal ini pun melenceng saking rencanane, dia terus ngelokro. Wah, gagal. Seakan-akan tidak ada harapan jalan keluar lagi. Karena merasa jalan satu-satunya ya liwat program mang. Kayak program memang gagal ya, hasilnya gagal tidak. Padahal ada kekuasaan Allah yang bisa menarik seseorang bisa mendapatkan kesuksesan tanpa melalui sebab yang diamali ini kuat. Jadi jenisnya bertauhid. Bertauhid. Jadi, ada yang takut. Biasanya kan ada yang takut. Terus suruh bekerja keras. Tapi lah kok diomongin dari kerjaan itu nggak ada nilainya, nggak ada apa-apanya. Jadi perlu panjenengan saya pahami orang Islam itu ditaklif, diperintah dengan Allah untuk bekerja. Bekerja termasuk amal itu bekerja, sholat itu bekerja. Ya, yang gawe teng toko, teng pasar itu bekerja. Itu pemerintah Allah. Ya, pemerintah Allah. Ono kalane perintah itu bentuknya fardhu ain. Masing-masing orang harus mengerjakan bentuk yang sama. Itu namanya fardhu ain. Enten sing fardhu kifayah. Masing-masing orang kewajibannya tidak sama. Itu jenis fardhu kifayah. Buka toko buku ini fardhu kifayah. Jadi Pak Hari buka pom itu fardhu kifayah. Mergo lek pom ditutup kabeh, kabeh bingung. Lalu niat buka usaha, ampun niat sekedar golek jati. Teman-teman. Buka usaha niku niate nglakoni perintah Allah sing rupa fardhu kifayah. Jadi wong tani ngoten. Jadi wong tani niku buka lakon pertanian lho. Niat itu nglakoni fardhu kifayah. Iku jenenge amal al-matlub. Pekerjaan yang diperintahkan, dituntut oleh Allah kepada hamba yang namanya manusia. Ketika hamba itu dituntut, mau melaksanakan pekerjaan, dia diridhoi, dijemeni, disayangi, dimaremi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sementara pada saat yang sama juga dia dituntut, diperintah oleh Allah untuk tidak menggantungkan keberhasilan amal itu kepada amalnya. Artinya hasil dari amal itu jangan dikaitkan dengan pekerjaan yang dia jalankan. Mana ya? Hanya, kenapa kok angel? Mereka latihan itu sendiri gak ngomong. Latihan itu sendiri, SD wae ditujen-tujen, kowe lak gak gelem sekolah gak iso urip kowe. Kadung dingonokne. Dene ku pun mantep to iki. Sampai dadi nganten mon nduk marotone dituturi. Wong kowe iki kudu usaha. Ya ora usaha bojomu ngrepakani apa. Kali enten jenenge takdir pandum keng Allah niku lho. Soal kebutuhan mangan, kebutuhan hidup. Soal sukses dan tidak sukses niku sing ngedung Gusti Allah. Soal kerja sing perintah Gusti Allah. Apa bedane? Pandum karo perintah beda. Pak pandum niku sing ngerjakne Allah. Pak perintah sing ngerjakne kawulane. Beda banget. Tebe. Lah krana pandum niku pekerjaane Allah, urusane ki Allah sing ngurusi. Kapan tekane, nganggo cara apa suksese, liwat di sukses iku teka. Kan ngoten ta nggih?
Kunjungan piyambak kadang duwe rancangan wis mening-mening wis pokoke mesti go. Wis ngoten. Ibae teko Depok gagal. Kadang-kadang wis diputusne gagal aku lek urip iki ngene. Gagal rencanane ibae jagaan maro enek wong mara. Lagi perkara arep lunga wonten mawon. Menungso niku sering kecelek kok. Sering kecelek kok. Wis gak iso budal aku. Gak iso. Dari ora anak kancane teko saya sudah. Itu lagi di luar rencanane menungso. Kan itu jadi. Jadi. Nek ngono tengok-tengok ae ora usah usaha, jenenge wong purek. Purek dadi purek, wong diperintah ora budal lak purek. Mergo apa dianggap budal niku ora enak gunane lho, soal guna gak guna sing mutusi duduk kowe. Guna gak guna sing mutusi Gusti Allah. Napa nggih sampean salah niku enak gunane? Tapi sampean pikir, salah niku enak gunane. Wong mek bintang-binting ngambusi lemah ngubling ngoten niku. Nuwun sewu sik. Sampeyan pikir napa ngono iku enak gunane? Mboten enten cara akal lho, pandangan akal. Apa yang bisa tumbuh dari pekerjaan tolak? Nggak ada apa-apanya. Nggak ada apa-apanya. Tapi mengapa itu diperintah? Yuk, urusan itu pemerintah. Dan nanti diperintahkan ngubling kok manut. Yuk, manut itu jadi soal. Manut itu lho. Dan aku nganggo teori. Mengapa sholat itu diperintah? Karena sholat itu kalau dilaksanakan bisa menyehatkan diri lahir batin. Bisa salat tenan, supaya awake malah lara. Oh, lek ngono salat iki ora iso nyehat. Lah, jadi terus curiga karo perintah Allah. Lha Gusti Allah dicurigai ku kawula cap apa nyurigai Gusti Allah. Di sini. Maka kita mengerjakan segala sesuatu yang mengerjakan itu. Ya nikmatilah pangkatmu sebagai pekerja. Nikmatilah pangkatmu sebagai pekerja, karena pekerja, pangkat pekerja, amil, itu penghargaan yang luar biasa. Jadi, buktinya, anak uang di PHK muring-muring. Iya, di dulu nih, mau nggak kata di PHK ya, di PHK kok malah muring-muring. Mestinya di PHK itu beneran tau orang di beban lah. Mengapa marah-marah? Karena orang tidak bekerja itu nggak punya nilai. Kalau dia masih disuruh kerja, maknanya dia masih dihargai. Anak kawula kok diperintah penjara nih, itu maknanya ijik diinstruksikan. Berarti ijik dicatat jadi punggawane bendoro. Lah kok anak wong kawula diperintah ora budal. Itu jenenge piyambake tidak mensyukuri kedudukan dia sebagai hamba Allah. Akhirnya apa? Pekerja itu nikmat. Jadi anak wong nuduh, wong ahli tasawuf itu wong lumuh, wong males, itu salah pengamatan. Atau mungkin sing diamati di wong tasawuf. Iya, saya wong sing ahli tasawuf sing asli, bekerja itu ibadah. Entah kerja bentuk salat atau kerja bentuk makul. Kedua-duanya ibadah. Sama. Waktu ya perintah. Ya cuma salah mawon to. Nanti kok makul gak maca syahadat jadi rumah sana gak ibadah. Rumah sana wong makul itu olah alik lemah terus oleh panen itu gak ku. Ya salah besar itu. Kenapa? Kedudukan hamba, kedudukan abdi itu tidak bisa lepas. Dan tidak terikat oleh waktu dan tempat. Sama jangan mengira lek nang masjid diikat dadi kaulane Allah terus lek ning toko ora. Nek sampean duwe keyakinan ngono maknane sampean ngrumangsa iso brojol saka wilayah kekuasaane Allah. Napa saged? Betul tak? Kok enak suasana brojol saka kekuasaane Allah. Ya engko lek Gusti Allah duwe kekuasaan terbatas. Bukti lha iku enak menungso iso metu. Wilayah kekuasaan tuan rumah mungkin ada batas. Ini ruang tamu, ini ruang pribadi, ini ruang tengah, ini ruang makan, ada batas-batas. Nah, harus metu kok pager, jadi ini wilayah, ini pula kula sing kuasa.
Kuasane Allah mboten tempat gere. Tak terbatas. Maknane napa? Pangkat kawula sing nempel teng menungsa. Niki esuk ya kawula, awan ya kawula, bengi kawula, tengah wengi ya kawula, tegese pangkat kawula itu enggak pernah lepas. Sampeyan teng toko ya kawula, teng kantor ya kawula, teng sawah ya kawula, ning masjid ya kawula. Kenapa kok lalu ada keyakinan ning masjid kawula tapi ning sawah ora kawula? Dan itu akibatnya muncul penganggap seperti itu sehingga merasa bebas ketika keluar dari masjid, ketika merasa bebas keluar dari masjid, merasa nggak ada ikatan, ketika merasa nggak ada ikatan, nggak ada hukum, ketika nggak ada hukum sakar diri, nanti kok sakar diri tabrakan karo kancane. Itu nek rumangsa dadi kalmo, niku rumangsa ana aturan. Mergo ana aturan, kadang sing ngatur niku sing kuwasa lho. Nek sing ngatur kudu sing kuwasa ora diang kena. Sing ngatur sing kuwasa mesti mah. Nah, mila saking menika perlu kula panjenengan paham soal amal, ibadah, tumindak niku perintah. Tapi soal hasil niku pandu. Jadi di saat yang sama kita bekerja harus benar-benar yakin hasil itu di urusan itu. Hasil itu kayak Allah. Jadi ngoten napa puncae wong amal. Puncae wong amal adalah marem ketika dia melakukan amal itu. Marem. Lego aku wis ngamal. Lego aku diperintah ngamal. Ridho aku jadi kawulane Gusti Allah. Mulane wong Islam itu disebut raditu billahi rabba wa bil islam dina. Aku ridho, aku marem, aku seneng. Di pangerane Gusti Allah aku seneng. Marem tenan. Mergo wong elek gembel kotor kaya aku ngene kok diperintah kon dadi kawula. Cangkemku bosok metu dina kok diolehi nyebut asmane sing suci. Lego terus lemah wong amal. Ya wong aku atase menungso. Asale kok lumpur wae kok dadekne kok limpah. Dikon dadi rewan ngedum-ngedum rezeki. Lewat pertanian, lewat pertokoan, lewat perdagangan. Itu adalah rewang-rewang hidup rezeki Allah. Kok mulia tenan. Jadi nama. Jadi amal itu ya jadi tujuan. Jangan amal jadi alat. Ya amal jadi alat. Itu mungkin sama nuntut terus alat. Akhirnya alat itu klek rumongso gak iso hasil. Nah ini bahaya seperti itu dah. Ngamal dianggap alat. Ini mungkin alat itu klek. Sama rumongso gak iso panjang. Akhirnya rumongso gak oleh apa-apa. Tapi soal peparing Allah sing maringi. Karena Allah sing maringi, Allah itu gak tahu leren maringi. Senajan kawulane gak tahu nama. Soal paring. Tapi aku sampai leren gak nama, maknanya aku memecah diri dari kehambaan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu aku kerja aku terus. Ngamal aku terus. Tumindak aku terus. Tapi peparing ojo dihubung-hubung lo karo ngamal. Peparing jadwal dulu. Nah, zaman itu yakin, mesti tekan. Mesti tekan. Jadi kita orang teko di krono itu petrinalare menungso, mergo sing jeneng teko itu dianggap kudu jendelek rupa barang. Teko ini ora kudu rupa barang. Kadang-kadang teko itu gak rupa barang saged di jalan damel. Napa contohnya? Ada janjine Allah kan. Napa wong belum sedekah 1000 bakal tak idoli 10.000. Manja bil hasanati falahu asyru amsalha. Sapa sing teko nggawa ngamal apik siji bakal tak idoli 10. Sama sedekah. Wah, aku tak sedekah 1.000. Dan bisa oleh tak juta. Itu. Ada wong liwat itu, Mas. Napa aku sedekah Mas, donen bisa pesa UPN. Bulan terus tengok-tengok. Tengok, engkau sore aku oleh tak juta. Kita ini sampai sore orang anak tak juta. Kita ini besok gak ada tak juta. Akhirnya ragu-ragu. Jadi ini fokus nggawa 100 oleh jual tak juta. Nah, memang kelangan 1 tahu kok. Orang oleh tak juta. Ini itu ketenaran. Apa?
wilayah carane transfer dijalake liwat kurir menungso nyeterno duit. Wong perbankan mawon carane transfer iso reno-reno. Liwat online ATM mawon wis iso jenenge teko. Dini zaman rumangsa gak teko lah gobloke sampean di ATM lali pine. Iya lho, jadi wis teko lah kok iso dijuko. Mergo pin sampean lali. Iya lho. Jadi kata teko itu contohnya ngeten, akhirnya malaikat itu ngeten ngrungokno grene menungso sing niku wae. Menungso sing sedekah saya niku wae. Itu lempet yang keberenang. Apa? Terusnya pun sedekah 1.000 tapi mboten oleh 1 juta. Ya, pancen ya sing kawula ki ya rena-rena ngono kuwi ya dene to. Tapi lek wis ngamal to nggih. Wong aku pengiran sing loman mesti tak kei. Dipun paringi napa to Gusti? Deloken to, catetane deloken. Sing lafal makut deloken. Jadi malaikat atau lafal makut itu ditulis pada tanggal ini jam 3 sore dia ditemper sepeda motor diobatkan habis 1 juta. Niku terlafil makut itu ngoten. Dijae pergi sore. Enten tugasnya di sore. Gak iso. Mulane dhek tengok-tengok ning omah ora metu mergo ngenteni niku wae. Ngenteni 1 juta niku wae. Akhire malah selamat. Kok umpama dhek ora sedekah, umpama gak sedekah niku. Dhek duit 100.000, duit 100.000 asing digowo ning warung tuku sate. Lek metu tuku sate ditabrak sepeda motor. Karena dhek bar ngaji sikam iki. Keruh. Terus sedekah 100.000, itu dilalah tak separuh salah paham. Jadi malah selamat. Semua tadi belum tatanan tatuan Allah itu sulit untuk digaya ya kalian menurut. Kata-kata pulau dengan sering kontrasi antara amal dan hasil dihubungkan, maka terjadilah hubungan pendek kontrak. Nah kalau kontrak tidak normal kabeh, semua jadi tidak normal. Akhirnya ada orang berjabatan nuntut jabatan. Itu apa kontrak? Juga merasa aku berjuang semuanya tahun. Mengaku jadi pengurus partai semuanya tahun. Untuk partai yang menang aku gak umpan apa-apa. Oh, ini berkontrak cara berpikir. Katanya pekerjaan perjuangan itu harus sukses. Yang harus saya rasakan jadi orang berkedudukan. Kontraknya sebenarnya. Soal pekerjaan berjuang kumandang itu perintah yang harus dilakukan. Soal kedudukan itu pandum petung karo Allah itu kan lumpuhnya. Paham ya? Mulai sangkan ini kan Nabi Nabi jauhnya. Kadhibu wa qaribu wa'lamu annahu la yadkhula ahadukum amalahu ala yudkhila ahadakum amaluhu al-jannah. Para sahabat, seleramu kabeh padha sadhidu. Berlakulah yang benar sesuai dengan batas Allah. Wa qaribu dan merasalah akrab dengan Allah. Terus nandani apa-apa nek rumangsa akrab niku marem. Nek nandani apa-apa kok krono dipas kalah iki sahabat. Dia sama nandani napa-napa kok krono akrab. Tangga karo tangga akrab. Tanggane digawe sampean moro. Nyewangi iris-iris gambar, nyewangi angkat-angkat kursi krono akrab niku lho. Niku lega ngerjani napa-napa. Tapi lek wong ora pate akrab, niku nandani apa-apa kaya mesti ada tuntutan. Lha apa kok? Lho ngono iki. Niku mesti. Karena kan Nabi petene kowe lek ngamal sing bener. Sing bener menurut tatanane Allah, lan nalika ngamal padha ngrasa keparek marang Allah. Nek wis ngrasa keparek, wa alamu ngerti yo sira kabeh. Ngertenono ya. Annahu la yudkhila ahadakum amaluhu al-jannah. Amal seseorang itu tidak akan mampu memasukkan orang itu ke surga. Tapi para sahabat ada sahabat, wala anta ya Rasulullah, termasuk jenengan. Sahabat ya kritis ya. Termasuk jenengan, betul sakit betul warga keraton ngamal.
Nabi jawab, qala wala ana. Iya, ora iso. Ngamalku jane apa-apane. Illa ayyataghammadani Allah bi maghfiratin wa rahmah. Kecuali saya bisa masuk surga itu karena saya dibungkus oleh Allah dengan maghfirahnya dan kasih sayang. Itu sebenarnya tuang lebih swarga. Ini rahmatnya Allah. Duduk ngamalin iki. Nek ngoten kula mboten usah ngamal. Lek kowe muni ngono berarti kowe pure. Berarti kowe mem-PHK diri dari wilayah kehambaan di hadapan Allah. Tapi nek sakit semeleh nek telak penak. Sampai tau pamane lho sing jenengan wong tani. Nglandur pari teng sawah, masul getu, wis ditanduri, dipatut, dirabut, di macam-macam. Kari-kari sing wayah panen, tengkuse teko. Nyerbu sawahe kuntak. Niku lek kawulane Allah tenan mboten muring-muring mboten ngerti wae. Mergo alhamdulillah aku ora dipaksa Gusti Allah mangan gabah. Ini sing mangan gabah kok tikus. Jadi olehku ngarit kasil keterima. Ibaratnya buruh, kawula niku lak buruh. Allah niku bendoro. Buruh dikongkon ngarit. Loh, buruh, kowe ngarit tok. Sak keranjang, bisa ngarit. Wis oleh sakut sak keranjang. Kare sejarahne sapa dikandani kawula sing liya. Guru sendiri kok apa seperti wis teko, sapine kon mangan suket. Bisa sapi dhewe mangan suket sing arep digelap protes. Lho wong sing arep aku, sing golek suket aku, sing gowo suket ya aku. Lah kok suket iki mangan sapi kok duduk aku. Lha-lha itu ta mangan. Pekerjaan golek suket iku pekerjaane Allah, sing merintah benda. Soal pananane kawula sing golek suket iku duduk suket niku. Pananane kawula sing golek suket niku sego sing wis siap nang dapur umum. Paham? Nun sewu. Lek panjenengan dodol teng sawah, teng pasar dodol tempe. Sampeyan kerja ngangkati tempe teng omah di pasar. Iki pekerjaan perintah Allah sampeyan kongkon ngedun tempe niku. Jadi jatah panganan panjenengan itu mboten tempe sing sama gawon. Duit itu tanda terima tok kapan-kapan dinagih kebutuhan sampean. Bukti lek tendene nyampe to tegal. Ya karena bukti nyampe berarti aku oleh jatah aku tak nagih klambi sing nang toko kono. Sing duwe toko klambi lek tadi jare tugas Pak Allah penggawakno klambi kok Bandung teng Blitar. Nah, mungkin aku nyampe, ya lagi sampean, ya itu tanda terimanya zaman kita. Jadi pun kalau tompo jatah tinggi-tinggian, ya bapak sampean. Tak boleh tujuan transaksi siap, maka kan malah ruwet dunia ini. Karena di sisi Allah rasa diomong di transaksi terus. Ngomong online, kalau usah ngomong, saya terima kan itu pokoknya tinggi cocok, nomornya cocok, dengan kue pun bar. Tompo disebar. Jadi, jenengan nek nanggani dadi wong arif, ibaratnya nandur pari pengusahaan itu kaya tukang arif kok wau. Hasil panenan sampean itu duduk bagian sampean. Kalau ya bagiannya dibut, kalau bagiannya bulog, kalau bagiannya jamu, itu tergantung Allah sing nentok. Sing penting sampean pun kumandang. Nah, kumandang itu penghargaan. Nah, niku. Jadi kanjeng Nabi mau ngakoni kok illa ayyataghamm madaniyallahu bimaghfiratin wa rahmah. Saya pun tidak masuk surga dengan amal. Kalau ada jaminan saya sudah masuk surga, itu kan rahmatnya Allah, bukan amal saya. Bukan amal saya. Masalah anak dikasih karo bapaknya dikeloni. Niku krono bocah cilik ngewangi kerja. Betul enggak? Anak sampean itu dino layanan. Layanan itu lah mboten enten tapi napa-napa dah. Cuma krono anak sampean ketok niku diperintah ya manut, sampean iku terus moas sayang krono welas saya dirungkepi dikeloni. Dikongkon ning kamar sing penak, ketok isi kukur-kukur kok terus digulekno
pedak, diglonyoi ana putih. Iku ora kok ana ngamale bocah niku wis ora pancen wong tuwa iki welas ngamal. Ora usah ngenteni ngamal wong tuwa pun welas. Sila anak wong sok mlebu swarga iki pancen jatahe mlebu swarga. Dene soal tugas ngamal sing kudu ditandani niku cuma asli dievaluasi ngamal niku. Nggih. Terus kata sing anggur. Sakjane dadi to Pak Yai. Ngamal. Ngamal iku lakonono ngono kok ae. Aja mbok di pedoman. Ora kok diperintah ninggal ngamal lho, Pak. Sing ngamal itu kok surek ngono malah. Angger kudu keterangan ngeten iki terus. Terus gak ngono gak usah ngamal. Lho gak usah ngamal iku ora kok ninggal iman, iku jenenge ninggal ngamal. Sing kudu ditinggal, iku kudu ngamale. Sing kudu ditinggal iku gantung dhateng ngamal iku tinggalan. Tek ngamal harus terselenggara. Harus terselenggara. Mergo niku salah satu bentuk caranya Allah ngedum rahmat. Itu adalah menyelenggarakan amal itu. Lalu diperintahi. Itu ngedum rahmat itu penting-penting. Abang-abang menunggu jalannya kholi. Jadi tawakil Allah di atas bumi. Berkopan mati ngedum rahmat ya Allah. Kalau anak orang gak belum ngamal. Itu maknanya orang itu ngempet rahmat ya Allah. Jadi ya. Anak orang tani duit tanah obo kok gak digarap. Itu orang tani itu ngempet rahmat ya Allah. Mestinya tanah sini itu bisa ngetok negabah sak meneton. Dari-dari gak ngetok negabah. Berarti rahmati Allah sing kok gabah. Bukan terselenggara. Mereka tidak ingin itu salah. Salah tua tak garap ya rugi. Mereka oleh tumandang golek hati. Orang tumandang penghargaan. Jadi kaulannya Gusti Allah. Padahal penjambake purun ninggal istimewa. Dateng ngamal itu. Yang penting aku ngamal. Orang usah golek hasil. Yang penting aku ngamal. Soal hasilnya mbuh. Gusti Allah sing urus. Dan tentang sing ngoten niku piyambake niku dicantuk pinten-pinten mesek kemah. Kata banget sing berkaitan kalih pemahaman tentang istimewa iki wae. Napa? Lek wong niku mboten istimewa ngamal. Piyambake badhe terhindar saking saking apus-apuse dunya. Dan ternyata pengamal kata tingkatannya. Tak kira kasil dibuat gagal. Itu terus. Kelejat itu tadi. Depok tenang. Tak kira rekan lombok muda. Dia kan tidak masuk ini rekan lombok muda. Soalnya rekan tak. Biaya dipirang-pirang juta. Depok. Berkena apa? Ganteng teman. Nama. Jadi lah orang sana untuk ngamal malah penak malah. Kok gak panen Pak? Ya alhamdulillah toh tugasnya awak dhewe ngedum duit ya sebar. Dan apa? Ngedum duit ning kene bakal obat. Bakal alat pertanian wis tak terselenggaraan yo wis ta. Wis bebas tugasku. Dadi awak dhewe di kewajiban dia apa? Ya tandur liyane lombok. Tandur liyane melon umpamane. Itu tugas dia. Ya terus ijazah kondisi Pak kalau tak ada ijazah loh. Pengurat kelangan kok jalur ijazah. Dan nanti wanita kerasa kelangan itu lah bergoda kerasa juga. Segala yang di rumah kok juga ya. Pembodoh ramelan dulu titipan. Bungsa hilang kok bingung. Kerasa kelangan ada sing litet ada ya. Mungkin litet kok gak kerasa kelangan lah sing titi-titi kerasa kelangan itu lah keliru karena begini. Betul tak? Dulu. Di antara ini apa? Istimat yang ngamal itu sakit melahirkan hururon wa ujban. Bisa memunculkan ketertipuan terhadap potensi amal itu sendiri. Merasa bahwa amal itu bisa nukulnya apa-apa. Karena sing ngamal aku berarti sing nukulnya apa-apa ya aku. Sing nukulnya apa-apa aku. Leknono hasilnya aku. Leknono hasilnya aku. Ya berarti wong-wong itu menghormati aku. Nah, meneng-meneng lah terus nyanyi Gusti Allah. Meneng-meneng nyanyi Gusti Allah.
Ade iso ngono nek ngamale dhewe ra sepiro, kadane ngamale bae. Sing jariah bae, sing wakaf bae. Ngono kuwi sing njaluk dihormati ya. Iki masjid iki wakaf baku lho. Sudah kita berbuat. Waduh lagi. Mereka jadi takmir itu dianggap kedudukan. Lalu jadi takmir itu ngamal juga. Ketujuh terselenggara. Akibatnya apa? Ujuk, membanggakan diri. Bilang-bilangnya kerana ngamal, gantung ngamal itu terjadi suku adab. Toto kromone halak, kawula diperintah ngamal, bangsa ngamal kok rumoso dhek dhewe sing ngamal. Wong arep sing ngekeki yo bendarane, keranjang sing ngekeki bendarane. Ya, sawah sing diwiti sawahe bendarane. Lah kok wis nanya-nanya golek oleh suket-suketku lho, niku apa keliru kabeh to niku. Ngoten. Merasa bahwa dia punya amal. Kok diarani kepetapan dia punya amal. Ketika dia punya amal menghadap Allah, lalu dia mendudukkan diri seimbang dengan Allah. Ketika merasa seimbang dengan Allah, maka dia mengadakan transaksi nyang-nyangan karo Gusti Allah. Gusti, kula pun duwe salat, aman duwe swarga, pundi swargane niki salate. Lan apa posisine terlalu kegedean rumah itu lho. Wong atase kawula mawon kok nyang-nyangan karo bendarane. Keliru. Nek wong mukmin tenan mboten wani. Mergo napa? Uripe wong mukmin wis dituku Gusti Allah. Innallaha astara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Sak temene Allah Taala iku wis nuku sangka wong mukmin, uripe wong mukmin, awake wong mukmin lan dandane wong mukmin dituku arep disajan swarga. Jadi swarga itu kadangan hati Allah. Jadi kayak sampean, lah itu tadi. Nah, soal awake sampean niku kalih Allah pun disiapi, dipek Gusti Allah, diapa-apakno niku terserah Allah wis dipek Gusti Allah. Sebagai gantine sama nanti dilebokne swarga. Itu kadane boten kok swarga dadi sak sampean boten. Jadi boten. Niku awak dhewe iki jenenge kaya klambi, krana manut gelem diubah, terus karo sing duwe klambi dilebokno lemari HP. Tapi lek klambi kotor gak gelem diubah, akhirnya dibuat teng pojokan dadi gombal. Niku kebijaksanaan sing duwe gombal kok. Mulane boten enten ceritane wong mukmin boten terenyuh tengah Allah lek mukmin tenan. Wong gombal terus dilebokno lemari. Cuma kapur baru sambune wangi. Di lemari-lemari ukiran di pohon. Tak ingat ya? Itu lemari ini. Lemari ini juragan, lemari ini singgih lemari tadi. Kelambi ini singgih kelambi. Malah kadang-kadang kelambi itu lah. Meneng-meneng lah ditemplek non Indonesia singgih kelambi. Tidak melaku-melaku tuh ini melok tampil kemana-mana. Mereka kelambi ini resmi. Karena kadang-kadang sifatnya Allah. Itu sosok kali Gusti Allah setelah nang nggone kawulane. Wong sifat ilmu iki sifatnya Allah lah kok kawulane iki tampilno dadi wong pinter. Sifat sugih iki sifatnya Allah lah kok kawulane dicetokno dadi wong sugih iki sifatnya Allah. Hanya penampilan. Gak melok duwe. Jadi lah wong kok rumangsa ngamal. Artinya bahwa amal itu dia yang punya. Lalu karena dia yang punya maka kehendak dia untuk memunculkan hasil dari amal itu. Itu gampang kapusan. Nalika kehendak memunculkan sesuatu hasil dari amal itu gagal. Contoh oleh apine cilik terus diklek jadi wong stres. Nek gula apine cilik, apine gede sombong. Aku kok mungkin dia yang merdeka Indonesia itu lah. Aku gak berjuang orang yang merdeka Indonesia. Lalu ya aku kudu lah kedudukan. Gak perlu ke anak keluar itu. Itu karena apa? Kebidik itu. Misalnya menurut ketika orang itu
banyak muncul salah tata krama. Kurang duwe unggah-ungguh pengersane Allah. Di situ sangat berbahaya sekali. Ketika dia nanti memposisikan diri sebagai hamba, maka watak kehambaan itu hilang. Harus watak kehambaan itu hilang. Tidak pantas jadi kawulana, itu bahaya. Jadi itu akhirnya ketutup. Jadi wong kafir. Wong kafir itu maknanya wong yang hatinya ketutup, gak sadar, dan dia jadi kamu. Nah ini, nak sama mengerti, ngamal itu, nopo istimat datang ngamal, duduk ngamal itu yang salah. Ngamal itu perintah bener, ngamal itu bener. Yang salah itu istimat. Dan itu iblis bisa loh nggak. Mungkin salah istimat, sing ditinggal ngamalnya itu lagi keliru. Gimana kan saat itu kita wong keliru, wong sing salah itu manajernya sing diobong kantore lho, mesti niku lagi keliru kabeh. Diobong kantore. Sing salah niku oknome wong sing diobong gendherane lho, mesti niku lagi wong gendera ora salah kok diobong. Mesti niku sering. Niku mergo mboten teliti niku. Sami kalian niki ngamal niku mboten salah, aja ditinggal. Sing salah niku gantung pengamal niku lho sing salah, niku tinggalan. Nah, nalika wong pun ngerti saja, lek gantung pengamal niku salah. Dan bahaya sekali, bahkan bisa menghilangkan posisi kehambaan. Mula lagi, Syekh Ibnu Athaillah maringi tenger-tenger dateng kula panjenengan. Nah, nek wong takok tandane wong sing gantung pengamal tandane napa to iki? Betul. Tandane napa wong sing gumantung pengamal niku tandane napa? Ternyata saya Islam mboten jawab. Tandane apa? Ninggalo ngamal mboten jawab ngoten kok. Saya terus jawab tanda-tandane wong sing gantung ning ngamal iku lek ngamale salah dhewe wis gak di dalan arep-arep rahmate Allah. Min alamatil iktimat alal a'mal nuqsanur raja'i inda wujudil jalan. Termasuk tenger-tengere wong sing gantung ngamal yaitu sudone harapan terhadap Allah nalikane terjadi kesalahan. Bukan perlu disitu harapan kepada Allah terus dilangsungkan. Dene ngamale salah ya jaluk ngapura. Terus malah musibah. Alah, wong potonane kaya aku ora iso dadi wong apik. Sisan ngono. Jadi itu jenenge putus harapan. Putus harapan. Mudah. Terus supados kula panjenengan menika paham ngrumangsani lek ngamal niku duduk sesuatu sing iso ngejaki apa-apa. Tapi ngamal itu sesuatu yang panjang kudu terselenggara menurut tatanan aturan perintah Allah, maka jangan ingin mendapatkan sukses dari amal itu setelah selesai amal. Sehingga yo budal ngamal kuwi atimu bunao. Atimu bunao. Niku mun nikmat. Dinusuk barok diparingi lah. Jadi peparing itu mboten ngenteni ngamal sampeyan. Wong Allah maring ini juga. Dia macam pengen paring, Allah yang macam tukang paring. Jadi, Gusti Allah paring dengan ngamal sampean. Tadi zaman kalau takoi, kenapa sampean kok diwiru? Itu dia ngamal sampean apa kok karo Gusti Allah terus diupayi ro. Kenapa tadi zaman di tangan di sikil? Dia ngamal sampean apa kok ora oleh hadiah tangan oleh hadiah sikil ini? Itu betul benar. Kalau saya menikah, perlu kalau panjenengan belajar nyerahno ati, ojo sampai istimat datang ngamal. Lan umumipun istimat datang salianipun Allah Subhanahu. Jadi Allah Taala paring pitulung datang kita
Sakit saestu menghamba, mengabdi, ngerasa dadi kawan Allah sing sejati, saged melaksanakan sedaya perintah, tapi boten kebijik dhateng lakone perintah. Monggo kita tutup bebarengan kali donga Al-Fatihah.